Nek niku perkawis Paduka kalih Sinun Prabu Baladewa, Paduka niku ratu lho. Paring ngendika mboten sah mulah malih ndak. Kalau awake para kawula kados pundi mangke menawi ngertos. Yo pancene aku ki luput. Lah nggih, Ning aku ki yo kaya iku pambudi. Aku wis janji kelawan jeneng sira. Kok Prabu Baladewa ki yo kadang. Nak bingung kok aku. mboten sah bingung. Truk, Sing bakal janji Truk. nggih. wis diaturi to. Wis diandharake kelawan adikku Yai Kresna. Ora sangeyel. Mboten ngeyel wong niku pun janji kalih kula kok. Lho kula sing ngalahke Prabu Bergola maneh kok seneng. Ngeliyono kowe iki sapa, Petro? Kula Petruk. Derajatmu ya apa, Kula anake Semar. Derajatmu apa tak takon? Abdi, nggih. Abdi kok arep gayuh sing ra cetha. Kula niku mboten gayuh. Rasane kodhok gayuh lintang lho piye, Nggih mboten saged. Ayo, Nggih nggih. mulo. Mula pripun? Rasah. Kula tetep nyuwun napa ingkang Yen ngeyel kowe tegese ngilani dadane Baladewa napa piye? Mboten